nuwun purwamansa saprastana ngaturaken sugeng siang handungkap sonten wonten ing siang menika panggen manah kaliyan kulawarga pasugatan Sandiwara Ketoprak marga Wahyu Budaya dumatosaken sedaya para kulawarga STW kepareng kulawarga Sandiwara Ketoprak siang menika kepareng babar cariyos renggani Pulung Sari dawah perangan Purnomo Kastawa Krida purwamirsa ing wasana semangka sugeng siang ndukap sonten sugeng pepanggihan malih kaliyan sedaya para kulawarga seniman seniwati Ketoprak marga Wahyu Budaya ing Dukutaring. Diparingi putra kamangka besuke kudu kang ana klingsir kepraban ana sajroning kraton Purwocarita. Mula sangka kuwi aku bakal tetagi ana ing papan kene minta nugrahane Gusti kang anggelar jagat. Muga-muga apa kang dadi panjangka lan panyuwunku kanggo mulyane Kraton Purwocarita bakal kasembadan. Mula saka kuwi ana papan kene aku bakal nyuwun marang Gusti kang supaya enggal-enggal diparingi momongan. Janur gunung singgah kala singgah tan suminggah durga kala sumingkir singa omong singa singa tegak lawan singa buntut singa sirah lawan singa buntut padha sira seminggah mulya mring asal niki.
Yen tak rasa-rasa iki kok garwaku setyaning kowe. Teko ana papan kene. Apa ya bener? Kok eneng swara bayi kang cenger-cenger ning papan kene. Diajeng setya ning rut. Kowe teko papan kene kok wis swara kaya ngono. Inggih menika lalu. Kula setyaning kok garwa panjenengan Kang. Diajeng. Diajeng. Kang, nyuwun pangapunten kula. Iya, diajeng. Kula namung badhe manggihaken putra kekalih menika Kang. Sajroné aku teteki ora liya mung minta marang Gusti Kang Arya Dewa Jagat. Amarga aku lan sliramu anggone jejobohan wis rumangsa suwe durung diparingi. Kok dumadakan ana papan istriramu wis loro. Inggih Kang Mas. Tetelo panyuwun panjenengan anggenipun panjenengan menika teteki saben dinten sampun pikantuk pangestu saking Gusti Kang Murbeng Dumadi. Sakmenika kula lan panjenengan menika sampun kagungan putra kepara sakmenika sampun dipun paringi putra kalih Kang Mas. Diajeng. Lega lan marem atiku. Inggih semanten Besok Kang Mas. bocah loro iki sing bakal njunjung kamukten ana sak kraton Purwojarito. Inggih Kang Mas. Mula diajeng gandeng iki tekane punang jabang bayi iki mbarengi Purnama Sidi. Mongko jabang bayi iki bakal tak paringi tetenger Purnama lan Kastawa diajeng. Diajeng aku tedha nrimo marang sliramu. Wis masa borong anggonmu nggula wentah putrane Waktu kang supaya tembe mburine bisa dadi bocah kang luwih utama. Inggih mugi kemawon putra kekalih menika dados putra ingkang luhur. Iya, Tansah bekti dumateng tiyang sepuh. iya diajeng. Mula diajeng ayo ora enggal kesuwen. Ingonang jabang bayi iki dogo bali menyang kraton disuwanake para narasoma. Monggo Kang Mas panjenengan. Nek kotek. Nanti
putra Prabu Surya Bawana. Besok aku sing bakal nggentik keprabon ana ing kraton Purwacarita kene iki. Mula iki aku kudu sinau olah kanuragan saha gegladen gaman. Lagi sinau babakan olah kanuragan saha gegladen gaman. Iki besok kena tak nggo tameng nalika aku besok jumeneng ratu ana ing kraton Purwacarita kene. Semono uga kudu awakmu kudu sinau olah babakan kanuragan saha gegladen gaman. Iki ngene, sing kepiye? Teka aku ana kene tiwas beneran pedhok marang sliramu. Lah ana apa pangeran? Jane ana sing bakal tak rebut marang sliramu, pangeran. Sing kepiye? Ya iki ngene. Yen wektu dina iki aku wis ora sekolah babakan oleh gaman saha sedaning. Nanging aku wektu dina iki didhawuhi Kanjeng Rama supaya aku sinau marang kaprajan. Awen saka kuwi besok yen ning Kanjeng Rama Prabu kuwi ingkang jumeneng ratu ning kraton Purwacarita aku Purnama. Nah, monggo saka kuwi kowe besok tak jaluk ndampingi aku. Lah ya matur to. Oh, ngono kuwi. Heeh. Dadi Rama kuwi matur karo awakmu. Iya. Besok awakmu sing jumeneng ratu ana ing kene. Ya payan mangkono. Lah kapan kuwi? Kuwi wingi sore. Wingi sore. Iya. Yen ngono padha karo aku. Lah, kowe kepiye? Rama ya ngendika karo aku kaya sing mbok aturke kuwi, Pangeran Kastawa. Mangkono. Iya, Banjur ketigane Kanjeng Rama kepiye karo kowe? padha karo sing kok aturke kuwi. Oh. Dadi Kanjeng Rama ya matur ngono kuwi karo sliramu. Iya, Oh. Iki ngene. sing kepiye? Kanjeng Rama iki awake dhewe dianakake marang Kanjeng Rama. Ya, Lah, besok yen Kanjeng Rama ki lingsir saka prabon sing bakal ngenteni iki lak putra sing mijil tuwa to. Kamangka sing tuwa kan aku. Dadi aku wis besok sing bakal jumeneng ana ing kraton Purwacarita kon. ngene Pangeran Kastawa. Ya sing kepiye? Saiki kabeh para kawula wis mengerteni Ya. yen bocah kembar kuwi loro kang aran tua sing mijil keri. Ya. Kamangka sing mijil keri kuwi aku. Yen ngono aku sing luwih tuwa Pangeran. Ya ora bisa. Tetep aku wong aku sing dhisik. Kowe ora iso nanging aku iso. Oh, ora matuk. Tetep Aku aku iso. sing metu dhisik. Ora iso, kowe aja maindun. Aku ki tenanan. Sing tuwa kuwi aku. Rama, Piye? apa awake dhewe iki sejejering putra kembar? Apa ya bakal ana pasulan ana ing papan kene? Lah, kuwi kasunyatan aku ngomong apa enenge.
yen sing tuwa kuwi aku kas. Ya ora bisa. Tetep aku sing tuwa iki. Aku sok sing menjadi dadi ratu. Purnomo. Kastowo. Paman Pak. Paman Patih, monggo. Monggo, Patih. Ana apa? Tak rungokke sokan buat kok. Yo niki. Patih. Kula menika dak panggih Purnomo wonten ing pergi. Kula menika kan badhe pengen mangertosi, Patih. Mangkono. Kula salaminipun dipun anakaken Kanjeng Rama Prabu wonten ing Kreton Paracarita, nanging kawula dereng mangertosi sinten to ingkang mijil sepuh lan mijil enem. Mangkono. Mengko saking menika kula badhe pengen pirsa sinten to ingkang mijil sepuh menika. Nggih, sinten Paman Patih jatosipun. Sejatine kipate dhewe ya durung mangerteni sejatine sapa sing tuwa sapa sing enom. Iki panci kaleresan ana ing Kraton Purwacarita ana pasewakan agung luwih becik. Ayo padha tak suwanake marang Kanjeng Sinuwun. Monggo kula dherekaken Patih kasawa.
Dimas, dapat dawa dalem Kang Mas. sira ora lali ngaturake dharma bukti marang Panjenengan Sun tak topo. Ora lewat puja panggil tampanono Dimas. Nggih. Raharja pisuhan kula namung abdi dalem nyaosaken sembah kemengki konjo Kang Mas. Oh iya, ya penake sauntara nggih. Jalawaja Wonten katimbalan Kanjeng. kepiye anggonmu ngerake sedaya Narapraja medhang para kawula sakjane ing kadipaten Tapat jagat kene ora bakal ngijuani. Kepal matur Kanjeng. Oh iya, kula pangapunten. Oh Anggen kula gladis daya para prajurit ing Tapat jagat sampun ketingal kritis anggunaken awujud gegaman, awujud pedang, gladis tobat panah lan daya sampun ketingal sae. oh iya, Sak pacinipun Praja dalem boten pareng murka mong dapat abdi kamawan dalem. bagus kowe yo. Yo mangkono kuwi paman. Oh iya Kanjeng. Lopati diaturake pisan. Jauh dalu. Aturaken kula ten agen kula badan sak jroning kadipaten Oh iya, para prajurit sekolah kanuragan sampun siap sawanci-wanci. Kanjeng oh iya, dipenake sauntara yo. nggih Dimas, Dawa dalem Kang Mas. sira ora lali ngaturake dharma bukti marang Panjenengan Sun yo. Nggih. Kepiye anggonmu ngerake para prajurit nem-neman sakjane ing kadipaten ing Tapat jagat ora bakal ngujani. Parunjuk Kang Mas. Oh iya diaturake. Anggen kala ngeraken sedaya nayakan praja medhaing para kawula sampun kala tindakaken saeka kabeh Kang Mas. Oh iya, dipenake sauntara yo. Nggih Kang Mas. Dimas, Dawa dalem Kang Mas. kisih sing digunem Dimas. Nggih. Kados pundi Kang Mas? Iki sakjane ing kadipaten ing Tapat jagat ini. Nggih. Kepara kadipaten Tapat jagat terus gemah ripah loh jinawi. Ngaten Kang Mas. Nang ngene Dimas. Sakjane ing kadipaten Tapat jagat kuwi durung tentrem. Aku sakjane ing kadipaten Tapat jagat aku demben nalika semono. Aku entuk wangsit saka Kang Arya Jagat. Nggih. Ya kuwi aku nak durung palakrama, aku durung tentrem Dimas. Sejatosipun ngaten Kang Mas. Iya, Menawi panjenengan badhe palakrama wonten kadipaten ing Tapat jagat mriki. Kang Mas sampun gadhahi wawasan wanita liya Kang Mas. oh ngene Dimas. Sakjane ing kadipaten Tapat jagat kene ya. Nggih. Ya ora liya kuwi sing jenenge Renggani Pulung Sari Dimas. Renggani Pulung Sari Kang Iya. Mas. Nggih. Lah panjenengan menika Renggani Pulung Sari menika nggih sampun mangertosi dodok selehipun wonten ing pundi papan dunungipun Kang Mas. Oh ngene. Aku ngerti yo ora njweteh kaya ngene iki. Lah sekecane kados pundi Kang Mas? Loh, ngene Dimas. Sakjane entak kadipaten Tapat jagat ini, Nggih. yen aku urung palakrama karo sajenenge Pulung Sari apa Renggani, iki urung tentrem. Nggih. Ngaten Kang Mas. Yo, piye? Lepas nyuwun pangapunten dalem Kang Mas. Kula badhe munjuk atur pribadi kula piyambak. Oh iya. Ya Sarane panjenengan badhe palakrama anggen kala swita wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati wonten salebetipun kadipaten Tapat jagat. Sampun dangu Kang Mas. Oh iya. Kula nggih kepengin palakrama Kang Mas. Arep rabi. Nggih Kang Mas. Kowe iki arep rabi. Inggih Kang Lah Mas. bojomu siji tak go ngendi? Alah. Pun minggat Kang Mas. Oh, wis lunga. Nggih. Iki kan ganti bojo meneh. Pados malih Kang Mas. Iki kalau bojo piye? Nggih Jalawaja. Dalapati piye? Digandengan Oh, lha iki. Dipati badhe wana krama. Melu rabi rabi Kanjeng. Lah iki seneng rabi kabeh Lah iki ngono. nak gandeng saenenge do arep melu rabi kabeh. Ayo Kang Mas. Ora enggal kesuwen. Adi Mas, ayo padha digoleki ngendi papat durunge. Ayo, ayo. Di papan itu.
lemes wicarane pandang semua gondes sing saya sang rakon tresnane baik siwinastan namung kepinasan masa kabudayan maneman meman Arisena gondes ya mas kami natulating krama mus cinangka salami mengasih tresno Lungguh muda para narasa kang saneman sang putri senengati kaya ngeklampok janji sabar lan ora kasusu sawae jembar-jembar parene lamu-lamu kembang dondang mekar sore katang raya nyambut gawe orang aring
pun Jawah katimbalan dalem Kang Mas. saben-saben sliramu ngadhep nang ngarsanipun tansah ora lali ngaturake dawuh Gusti marang panjenengan. Wis tak tampa ora liwat pujo pawasan Sangat timpang dikuno. Mboten namung sembah kula kunjuk Kang Mas. Iya wis tak tampa prayogake sawetara. Kakang Tumenggung Gunosita, Kawuh timbalan dalem Raden. sliramu uga ora lali saben ngadhep nang ngarsaning ingsun tansah ngaturake dharma bekti marang panjenengan ingsun wis tak tampa ora liwat pujo pawastan ingsun tanpa neno. Sangat anggen kula mugi ndadosna jimat wonten ing kraton mriki. Iya Kakang Tumenggung Gunosita kepenak sautuh. Nuwun inggih Sinu. Diajeng sedaya Inggih Kang Mas. aku bakal njaluk unjuk laporan iku. Sliramu minangka garwa pameswari ana sakjroning kraton Purwocarita kene. Ing mbok menawa sak mangsa-mangsa pun kakang bakal transfer busana apa wis kerap bakal lari Inggih Kang Mas. Sedaya menapa kemawon. Ingkang panjenengan kersakaken kejawi saking panjenengan badhe ngalih sono ugi badhe kersakaken sejarah sedaya menika sangat sanget Kang. diajeng sedaya. Rasa bombong manah ingsun yen duwe garwa sing kaya sliramu. Ku kepenake sawetara iki. Restokaken jalan. Kakang Tumenggung Gunosita, Kawuh timbalan dalem. coba aturna pagaweanmu ana sakjroning kraton Purwocarita kene, Kang. Nuwun inggih panenggih. Anggen kula geglajan saha olah gani kembang. Sampun kawula tindakan saayep saeka kapsi ngoten. Iya Tumenggung Gunosita, kaya ngono kuwi minangka tetungguling senopati ana sing sakjroning kraton Purwocarita. Kepenake sawetara. Nuwun inggih. Punten dalem sewu Kang. Iya sedaya. Menika kok janjur Iya. Kakang Riki ana pati dereng ketawis marang suwan wonten ngarsa panjenengan. Iya diaji. Iku ana pasewakan agung iki kudune Kirtopatih lan putra-putrane wae. Kudune melu sowan ana papan. Lah kok iki ora mah. Oh ingkang suwanipun Tolong Kakang Patih Setyo Praja penak biar putra ingsun Kastawa lan Kakang Patih Setyo Praja wonten timbalan dawuh sinuwun. sak tekamu ana ing pasewakan agung Kraton Purwocarita kene. Lak ya padha winantu Basuki Paman Patih. Raharja pisuwan kula sungkem pangabekti kula mugi kunjuk sinuwun. Ya wis tak tampa kepenake sawetara. Nuwun inggih. Ngger putraning ingsun Kastawa Kawuh timbalan lan sliramu Purnama. Uga sliramu sowan ana ing pasewakan agung iki lak ya padha winantu kabeh kabeh. Nuwun inggih. Kula Sraharja pisan kula mugi sebab kula mugi kunjuk Rama. Ya wis tak tampa prenake sawetara. Semanten ugi kula Rama. Iya. Raharja pisawanan kula sembah sungkem kula kunjuk. Ya Purnama wis tak tampa prayogake wak sawetara. Nuwun inggih. Ya jeng karanipun tata. Dawuh katimbalan Mentas wae aku lan sliramu gancar kena apa ana pisuwan aku iki kok Paman Patih lan putra-putra ora mula iki kumpul tak kurgone lan pasih Paman Patih Gunawasesa Pareng kunjuk. sajroning kraton Purwocarita kene ngenekake pasuwanan agung. Lah kok sliramu lan putra-putramu sakjroning tekane ana pasewagan kok rada landhap. Ana kawit degatosan apa? Pareng kunjuk sinuwun lepat paringi pangabekti. Ya coba enggal matur ora dadi ngopo Paman Patih. Anggen kula sowan menika radi telat wonten sak tengahing margi kepanggih kalian Kang Putra nembe regejegan sinuwun.
Ngger putraning Sun Kastawa lan Purnama. Dawuh tinimbang dalem Kanjeng Rama. Apa bener kang diaturke wong Paman Patih? Nggih. Lepat nyuwun saya pangapunten. Panci leres ingkang dipun indikaken Ki Patih menika. Ngger putraning Sun. Yer putraku, Purnama lan Kastawa. Wonten timbalan Jane ana perkara apa nganti kowe sak loro kok, Ger? Rebutan apa, Ger? keparung unjuk Kanjeng Ibu lepas nyuwun saya pangapunten. Panci leres nalika kula wonten ing margi kepanggih kalian Pangeran Purnama menika. Banjur kula menika namung badhe mangerteni yen selawase kula dadi putra Kanjeng Rama lan Ibu kula niku nderek mangertos sinten ingkang mijil kakung lan sinten ingkang mijil. Babakan ora prayoga babakan kaya mangkono kok ndadekake kowe cengkah rembug iki. Kowe sak kloron iki kekadangan, Ger. Parung unjuk Ibu. Lah sejatosipun sinten ingkang mijil tuwa menika? Kula badhe nyuwun pirsa Kanjeng. Ngger Kastawa lan Purnama. Nggih Rama. Kok kowe teko titi mangsa iki padha regejekan sapa sing mijil sepuh lan sapa sing mijil. Kuwi wawatane apa, Ngger? Parung unjuk Rama Iya. lepas nyuwun saya pangapunten. Anggen kula ngantos dados regejekan menika sabab benjing yen sampun titi wancine menika panjenengan leser saking prabon ingkang badhe jumeneng ratu wonten ing Kraton Purwacarta menika lak nggih ingkang mijil sepuh to Kanjeng Rama. Apa sing mijil sepuh kan kula Rama. Iya, Dados bener. sinten Kanjeng Rama? Piye Ngger Purnama? Dados sinten ingkang mijil sepuh menika? Iki ngene ya, Ngger. Kastawa lan Purnama. Nggih. Sinajan aku ki wong tuamu, nanging aku ora nggulawentah sliramu wiwit bayi tumeka ning akhir dewasa. Mula coba aku tak takon marang ibumu, mbok menawa ibumu sing paling pirsa. Nggih Rama. Nggih. Jajeng setyane nuwun, Karo katimbalan. sliramu wis ngawuni-awuni apa kang dikarepake marang putra-putra. Ing mbok menawa sliramu kang duwa lentah wiwit bayi ngantos akhir dewasa iki apa sliramu ya pirsa sapa sejatine sing mijil sepuh lan sing mijil enom. Sakdereng kula matur. Sewu lepat nyuwun Iya, pangapunten tunggal Kang. Nalika semana iya piye ya. putra kalih kula lan panjenengan menika nalikanipun mijil kula menika saestu kula mboten kemetan Kang. Sinten ingkang mijil pambah lan sinten ingkang mijil akil ngantos dumugi sakmenika. Wiwit cilik nganti akhir dewasa Keparung unjuk Rama. yo piye Ngger Purnama? Sejatosipun kula nika sampun mangertosi sinten ingkang mijil tuwa. Awit kawit tinggal saking tanda-tanda anggenipun olah kanuragan saha gegladen gaman. Kula kalian Kastawa menika ingkang unggul menika kula dados nggih sing kok nggih kula Rama. Rama. Kowe aja apa Ya, aku padha modele putra kadang apa kadang Ngger. nanging durung ana sing mangerteni sak temene kowe kepengin bakal ketemu Tito sing tulang kena. Kuwi kasunyatan iso tak buktake marang awakmu. Ayo padha dilak. Sing tak wedene apamu ayo. Ora marang Kakang Patista Praja lan Temenggung Gulasita. Dawuh timbalan Kang. Enggal tututono Purnama lan Kastawa aja dadi pasulayan ning gedalan. Sepira dawuh sinuwun. Duga-duga dikira pangestuku tak menehi marang kabeh. Yo padha
kaploke sanjake dadi lan patese punang jakan boseni senjet pirang tarik Saiki ra peduli sapa sing tuwa sapa sing nom. Saiki sapa sing kuat. Ora ana apa? Awake dhewe iki sedherek satriya. Sing piye? Yen pancen mengkono karepmu, ayo. Ana ing papat dulu ngene dirapoke sapa sing bakal sing tak ujeni apamu. Bupati, kula menika namung badhe mangsa. Nggih. Nah, mengaten to, Bupati. Kula menika kepengin ngertosi. Sebab benjing yen pen titepaken Kanjeng Rama menika laser, kula kan ingkang badhe jumeneng wonten Kraton Purwocarita. Pancen bener kandhamu, Ger. Bupati. Piye? Sak menika Rama mawon mboten paring pangertosan sinten ingkang enem, sinten ingkang tuwa. Nggih, sinten menika ingkang saged nentokaken. Iya, mengkono. Nanging napa wonten to, Bupati? Ratu kok kalih kan mboten wonten to. Ora nanging mengene ya, Ger. Do tak kandhani iki ya bagus. Wis bola-bali tak kandhani kowe iki putrane Nalendra ora pantes yen nganti para kawula padha mangerteni kowe padha regejegan. Kamangka besok yen wis tekan titiwan sine sapa sing bakal nglingsir ke Prabowo nggih lak ya. Mboten Ki Patih. Sampeyan ampun ngalang-alangi. Mboten. Sampeyan kula. Ora bisa nggih. Kula Patih. Tok napa Patih? Ya. Kastowolan kono. Kastowolan kono mo. Ya Rama. Kowe iki dedering tonane kro. Kang besok lingsiring pun Rama kang bakal ngenteni keprabon ana sajroning Kraton Purwocarita. Kanjeng Rama, nanging kok teko semono. Kowe padha regejegan. Ora patut apa meneh yen ngasih. Konangan marang para kawula, apa ora ngrisemke pun Rama karo ibumu. Kanjeng Rama, kula menika namung badhe mangertosi. Sinten to putrane Kanjeng Rama ingkang mijil sepuh lan mijil enem Kanjeng Rama. Nggih Kanjeng Kastawa Purnama. Yen wis titi mangsane Purwocarita ki bakal gumilir manyang sliramu, mesti Gusti Kang Akarya Jagat bakal nduduhake sapa sing bakal boten Kanjeng. Kula kedang ngertos dinten niki Rama. Dinten menika Kanjeng Rama. Sabab benjing yen penawi Kanjeng Rama nika lasan ingkang bakal ngentos keprabon wonten ing Kraton Purwocarita menika. Kastawa Purnama. Kula ingkang mijil sepuh to Kanjeng. Kowe wis gawe mangklek atinipun Rama. Yen sliramu tak eleke sareng alus ora keneng. Dino iki kuwati ampun Kanjeng. Ya Jeng. Kuwatir menggali kanthi wening nika putra panjenengan. Sejatine aku ora liya. Nanging bocah sakara wis tumindak kang ora becik bakal gawe lingsene wong tuwa. Ingkang lepas kula. Jalaran kula ingkang silaken kula menawi kula badhe mangertosi.
Sinten ingkang mijil ya Mbak Ayu? Sinten ingkang mijil? Salah amarga bocah sak kono tekan iki. Jambang. Cina dia kok yang ngopo? Aku masih laku ngopo. Ya temen aku paman mate laku temen aku. Tututan layune putra putra iso dawuh. Ayo Pak. Ewak dhewe kuwi sing arep dirabi, yo kuwi anake mbok manut desa Dadapan lak ngono to ya. Lah iki uga lan petikelmu lak piye? Sing sak jaman samono wak dhewe disemayani. Yo kuwi 10 dina. Lah kuwi diteni sadurunge 10 dina kata seprene kok ora ning kabar. Iki uga petikelmu lak piye to? Nggih, Kak. Karo piye iki? Ayo enake kene Kak. Ha, piye? Awak dhewe ngumpur nang desa Dadapan. Heeh. Takok mbok mangun karepe kepiye? Ya terus Mending awak dhewe langsung mangkat ae, Kakang. iki ngene. Sadroning 10 dina iku wis punjul sak 10 dina. Yo, Kakang. Ayo padha ditakyenke ana sak desa Dadapan nak ngono to ya. Ayo, Kakang. Ayo padha darana padha nakyenke. Ayo, ayo. Sirat pasewakan jronaya de
nyetan kelelon apa setyane kelakon gones ya mas jangkawuri mas jinggo saupama Rete-rete tak ombone latar. Ayo. Gua sulak ya kesuwen to ya. Ning aku tambah mumet, Di. Kenapa, Kang? Mikir saiki apa-apa mundak kabeh. Rene sira mundak. Wah, larang kabeh. Sing murah gur gajine wak dhewe ya, Kang. Ning yo tenang. Enek MBG. MBG ki lah kanggo bocah cilik-cilik wak dhewe ki wis tuwa. Ya enek MBG tuwa enek. Waduh, Intuke gedang. Gedang yang tak mini-mini. janglaan. Iya. Ning aku ki mikir Di. Apa, Kang? Wah dhewe mbatur eneng ngene mbok dadak kuwi sprono sepene wak dhewe ya urung di gandengan. Apa ya ora netake bapak Rusimbo iki gur cukup netake tok to, Di? Iya wis 40 tahun Lah, nek iya. tetak. Iya. Kaya berarge nguyuh ya, Kang. Ya kuwi. Nah, jane iki mbok rondo iki jane ya rada tumbah banyakne ya gurih. Kowe doyan ta, Kang? Ya
Dik, aku melu. Iya. Kayak nak ajuk mbah ora gelem tambah legit. Jare nak sing tuwa iki malah gempi. Lah iya kuwi. Terus repot. Ora lak dirabekke kok ya Mbak Ayu ki ora kok ya Ora gagas-gagasan ya. Yo betah men ngono lho. Aku ya gagas mbok rondo kok yuk Kang. Lah iya betah Kok ya ora sedut senut itu lho. Pikirane lho pikirane. Masih yo Anake lah wis urip rawan kabeh. Wade yo nganggur nek ya ora ditoke lak diri. entuk le Nyawang ya. yo nyawa karo ngelap-ngelapi foco ae yo. Ah, nemu. Lah ndi mbok rondo? Wah, iki mau iki. Mbok rondo. Mbok. Waduh. Wis mateng anu lho. Waduh. Iya, Leng, kosek-kosek. Delon tani ya. Enggakno se ya, enggakno. Iya, iya. Mbok rondo. Aku jodoh. Oke, aduh. Rampung nanti. Loh, lekat. Metu yang. Iki mbok rondo iki. Lah kowe iki kok ngene lah. kok malah padha Ora lho. Dibujegang. Aku iki lah kerasan karo Adewi. piye? Yo, aku wis batur pirang-pirang tahun, 10 tahun wong kowe. Kowe yo wis suwe rane gandengane apa yo angkru kowe wae. Mbok yo ora sembrono. Lah kowe iki ora ngitung apa? Bojoku ki leh ora ono ki gek leh pirang sasi kok dadak muni wis suwe lho. Ora sembrono. Biyen kaya liken saligis ya. Ora guys, iki. Lah sapa? Oh. Jan Tak kowe kira liken saligis. kowe iki ora salah lembono sing ora-ora. Lah opo yo ora leh. Padune ki arep Kok yo ora leh kecut. padune ki ben ditampa ngono apa? Opo? Kowe kene-kene. Iki gaweanmu wis rampung. Wes rampung kabeh. Lek ngarepke sapi wis oleh akeh. Oh, sapine sapa? Ya sapine Gambar. Oh. Gambar. kae lo tinggalane Pak. Oh. Pakmu kae lo sik Lagi, anu. Ro. Sapine tonggo. Oh, sapine nang kandang kono karek tepake oke. Urus hari karo anu ning endi yo? Kok Iki mau tak roh ki. tak kon umbah-umbah ning sendang. Umbahanku iki lho akeh banget. Lah perlu apa kowe iki kok? Lah lah, iki lah aku yo duwe janji karo kelawar kae to yo. Ora kelawar teko sing arep ngadepi sapa? Mak aku yo jelas rawani. Satpane santai wae, Kang. Mbak, si Mbak. Si Mbak. Ya. Aku ora kuat. Aku ora kuat. Piye dengan? Iki apa to nek Piye? Si Mbak aku iki mau mbayangke banget lho Mbak. Kowe dhewe malah ninggal aku to, Lek. Lah malah bali dhisik kok, Mbak. rasan-rasan. Lah iki sabune mau keri ora sida mbok gawa apa? Ya wis tak gawa to, Mbak, kan mau. Lah nek kono kene sabun. Lah sampeyan mau ninggali 5 to. Wis tak gawa 3. Sing loro pengen tak tinggal. Manoro. Heeh. Iki kok nak kelawar teko iki kok kepiye? Aku piye yo? Aku yo mumet. Apa timbang mikir kelawar mumet? Gak tembangan sih wae. Apa to, Mbak jane? Ana apa to, Mbak? Dek malah kaya wong bingung kaya ngene to ya. Ngene kowe ki mbok yo ngrasakno nek dadi wong tuwa ki kaya ngene iki lho mumet. Jadi kula ki wong lanang. Wong tuwa ki sing dipikir oke. Anake wedok wis gedhe-gedhe. Tekan sprene kok yo urung entuk. Anake wayahe kedua ya, Mbak. Urung entuk bojo ngono ki lho yo. Gas ponjang-ponjangan. Si mbakmu ki lho nganti bebek lek mikir. Si Mbak, kula tak tanglet kali sampean. Iya, arep Apa takon apa, sampean Nduk? ki selak pengen putu to? Nduk, saiki di ngene, renggani Pulung Sari. Ibuke pengen, si mbok pengen kondo, lah kok leh gumbedhe temen ibu kaya
derajate wong desa. Ngene lho, Ngger, kowe sak kloron ya. Piye, Mbok? Saiki wae pakmu iki ya wis ora ngerti menungso iki ora ngerti umure. Iya, Mbok. Aku ki kepengin ndang duwe putu ngono. Nyatane pakmu iki omong wae ya ora ono. So ya wis dipiwanti jodoh kuwi bakal teko Mbok, iki rasa sumelang karo anak-anakmu. Lah iya. Sumelang dadi perawan tuwa ngono kok piye? Aku samare ngono. Nek wong wadon ki paribasan ki kaya lombok, nek gek payu kemropok ning nek ora payu ki ya bosok ndunduk. Alah, si Mbok aja semelang, Mbok. Aja semelang karo anak-anakmu iki, Mbok. Ora rame ora payu. Kasep. Payu. Oke, wong ngeser, Mbok. Ning aku ki urung pengen. Aku yo gelem. Lah ya kuwi mau Aku yo gelem nek jodone iki lho, Mbok. Siapa, Mbok? Sopo jane? Aku ya manut kowe sak kloron ki lho. Bangun. Wis ngerti ta, Mbok? Napa? Ini. Terus kak. Ya ya. Nalika sakmono aku arep ngepek bojo anak-anakmu sing sak klorone iki. Kamangka kowe tak semayani wis 10 dina. Kamangka saiki 10 dina wis punjul saka 10 dina. Mula Mbok Rondo, lah kuwi terus kowe piye karepmu piye Mbok Rondo? Kudune aku rabi karo Kowe ki kleru kok, Mbok. Ngono ki ora 10 dina, 10 tahun. Jadine dene ki lali mana? Sapa to kuwi? Anu. Kok klencer kono sapa to kuwi? Kowe wani-wanine yang mlebu nang kandang macan. Iki ki Si Mbok. Mbok, aku tak tekon, Mbok. Sampeyan ki ngene duwe janji 10 dina. Lah kok ya ora kondo karo aku kan? Lah ya aku ki udah nanti kondo ki kok kesusu jedol kok ya. Piye yo? Wetenge kula aku rasan-rasan karo kowe iki tondo. Aku ki duweni samaran iki tak kawin kasep. Iki sapa to iki? Sapa to iki? Piye Bojo sing ora Kowe sik duweni rupa. Lah entuk to Layani kalau tanpa rupa. Lah entuk. Kowe sak wong telu? Heeh. Lah wong anakku ae loro kok arep dipek wong telu kek kepiye? Lah siji kowe lha apa to, Pak? Nek aku ki wis salah. Apa iki? Iya. Lah. Piye, Mbak Rono? Lah entuk to. Entuk. Lah entuk to. Ya. Simbok kok nyemayani Anak piye gelem e. Lho, lah piye to? Anakku loro aku ya maneman nek dipek bojo wong telu wis siji mosok sigaran kaya maneman. Mbak Rono. Iki lah entuk to tak bojo. Durung gelem kan. Di Ngapura anakku durung gelem. Piye tek di Ngapura piye? Sela ora betah lho iki. Simbok aku ora gelem lho, Mbok. Aku duwe sedulur. Ya piye? Kae nang lokal kono ki anake ki malah telu jajan Sony Jenny ngono. Ketek iki kan. Ora tenan aku ora ngapusi. Tenan aku ora ngapusi Kang Kowo. Anak sedulurku mbayuku kono kae lho. Omah pinggir kali kono kae. Ya terus Anake iki telu wadon ayu kabeh. nang ora katok. Ora ndase. Kok ora katokan ki ya medeni wong kok ya. Kan mesti sobo kali kae. Aku sih, Kang. Ora coba saiki telek ana kono. Nek pinggir kali ki lho desa. Ora. Desa kowe kono kapuan. Mbok Rondo. Kowe iso ngandani anakmu apa ora, Mbok Rondo? Tak pebosen to ora? Gosek sabar ya, sabar. Gosek. Anak iki ora Mbok Rondo. Kerja
Aku jaluk waktu bedino meneh. Wes ora nang wektu maneh. Coba kabeh wae. Coba wae kabeh, Kang. Ayo. Ayo, wes. Ojo. Ojo tenan. Iki aku mau bodohku mau kiye sakloron anak-anak. Ojo. Kowe tekat ora entuk tape bojo. Ayu. Tape bojo gelem ya. Ora Manusa karo aku. Penak to penak. aku ora tresno kowe. Lah ya gelem to? Ora gelem. Ora gelem? Dipaksa wae nang rono iki. Paksa. Aku tetep ora gelem. Manut ya. Ora sing bojomu kuwi jaluk sama tresno. Heeh. Gelem manut to penak karo aku. Ayo. Betak. Tak ada. Ayo gini. Tak jono gini. Kakak. Lah kok alon wis kok pitik. Apa ngandake ora. Saiki kowe iki gelem apa ora? Saiki aku ya ora gelem ngangane tekan kapan aku ya ora gelem. Aku gelem kadang ya. Srake karasa rama Gusti tasih kula sumbung kabeh Gusti kula ya Mas cerita sekarane belum bangun negarane kunes yang ono ning janane Ayo, iki sing jenenge kelowor. Ojo kekal wong wedok. Aku iki tanjingmu iku. Ayo maju wae. Iki sing ngalang-alang iki. Ayo. Yo, angkamu iki sing kelowor. Ayo. Kembali. Ya.
Pulung Sari. Iya lek kowe lek. Ah, kowe mau ya wis Lek aku ki koyo ditulungi ta lek. Ayo, Kowe mau ki malah bilang gitu lek. Oh, sik, aku tak kasih. Iki mau wis krungu dhewe wancine bapakmu nalika nyekar no sarean mau. Kowe bar nyekar. Yo, wancine kuwi. Kowe karo kowe kon anu aku wong loro. Kok sik cetane ta ngono lek ngene lek. Kok kandang ki cetane kok nganu ki. Nak karo aku lagi nang ngerti njaba jerone. Sakmene. Kaya ngerti ya. Kok sik lek. Sakmene. Kok malah tekan kono ta tembungmu ki. Lah aku gur anu wangsit. Ya wangsit nek kowe pengen uripmu kepenak, ayem tentrem. Penak njaba jero. Sing simba ora Penak njaba jero. Kok sik lek aku ki jane wis urip karo kowe iki lah ya wis penak ta. Lah mosok aku gur ngopeni tok ora Lah mendina ya bebaran aku kok mau bendina terus aku kan pilih babu lagi ya Kak. Lah iya. Tempat ini angel men lho. Ya mengawe dhewe iki ya wis urip bareng. Angel. Wis mangan bendina aku kok peni lah. Bareng aku wis kok peni iki aku ya wis matur nuwun ta lek. Ora bareng turu. Turune ra. Yo nang dhewe Kowe ora gelem tak alus yo penake piye? Yo. Karepmu ki ngono ta. Karepmu ki mangan bareng, urip bareng, turu bareng. Iya to. Yo ngono kuwi. Ya tak perkara le turu. Oh ya wis ngerti njaba jerone. Arep turu bareng ki ora iso le. Kowe iki layang Nek pancen kowe ora gelem, ayo le. Ayo, yo ya. Yo ayo. Dipaksa ya. Yo ayo. Ayo.
kok ya malah seneng ngono iki piye? Terus awake dhewe iki arep nang ndi meneh? Ayo, Ono bocah. Kinyis-kinyis kok ngono ki piye, Kakak? Kita kon sik, Kakak. Pulang Sari. Kula renggani. Oh iya. Jebul entuk jodoh. Lah sampeyan niku sinten? Aku Klono mati. Wes sapa? Klono mati. Oh, Rono Pati. Terus wonten wigatos menapa? Aku menyang teko ngalas kene, arep nulungi sliramu. Nggih. Piye? Kula nggih Tak pek mboten bojo. sampeyan. Tak moyake ana ing kadipaten. Tapos Kula janggan. kenal mendereng Pak jenengan teko-teko dimupek bojo niku pripun? Lah kula Iya, niku Nduk. namung tiyang desa. Wulan Sari. Jenengan Adipati. Kok nemen kalih tiyang desa niku pripun? Lah wong sampeyan niku lho tepak kalih kula meneh gek pisan iki kok gampang men. Ya aku wis entuk wasite karang akeh ya jagat wis. Terus ngono ki piye? Napa gampang to? Tiyang tresna niku nek dadi bojone niku nggih sik dhewe nggih tresna. Ya, Ning pindune tresna. nggih pun kenal. Lah wong kula kalih sampeyan dereng kenal kok. Najan wong kenal. Kenal ke sapa Tresna sithik? niku jalaran saking kulino. Iya. Kenal wong dereng kok. Kenal pe bojo. Wis endi, Kakak? Mungkin akan maten lho. Lah kepiye? Ya kudune iki ya sing manut wae. Manut wae. Ayo kita bakal tak moyake ana ing kadipaten takon jaman. Ayo. Nek rupa peksa apa pilih? Apa pilih manuk? Dugi kapan kula mboten
yen kula gelem Orang kok gawe ngomong utek ati. kula boten kula. Nganak sekolah jago salah. Ana bocah wadon padha peplayan ana ing tengah ngalas. Padha arep menyang ngendi kowe bocah wadon? Nyuwun pangapunten. Iya. Ditepangaken kemawon. Oh. Kula nenggani. Oh, kowe sing kang dadaranmu regani. Lan bocah saka ngendi? Kula menika saking dusun Dadapan. Gedangan, Dadapan. Oh, dadi kowe iki kang aran Renggani saka desa Dadapan. Oh ya ditepungake, aku jenengku Kastawa, putra Rama Prabu ing Purwacarita. Oh nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo? Nyuwun pangapunten saestu. Niki wau kula niku doyak-oyak kalih tiang-tiang edan enten dalan niku mau lho. Dadi kowe iki mau dioyak-oyak ana ing dalan. Nggih. Lah banjur sapa sing ngoyak kowe iki? Nggih menika mau kula ajeng mantuk to. Ya. Teng dusun kula. Lah kula niku pedhok kalih tiang-tiang nyandang ireng. Oh, mangkono. Nggih. Banjur arep dikapake kowe. Kula ajeng dipun pendhet garwa ning kula nggih mboten purun wong kula mboten kenal kalih tiang iki kok. Loh, wong arep dipek ora gelem iki napa to? Mboten lah wong anu ajeng dipek bojo niku nggih lantaran saka tresno. Ning kula mboten tresno lha wong tepang meneh ge pisan niku kok. Mangkono. Lah banjur kowe saiki arep menyang endi? Kula niku nggih ajeng langsung. Oh, Mengke kula ndak didukani kali simbok wong kula niku le lunga niku pun wau. lah mengko rek nganti kepethuk doyake terus kepiye kowe? Nggih ngeten mawon. Kula nyuwun tulung kali sampean. Yen to sampean menika saged nulungi kula. Oh, dadi kowe kan njaluk tulung karo aku. Ning yo ana syarate wong nulungi iki. Sarate napa? Kowe iki lak yo gedhe to. Apa ya ora mangerteni kekarepanku kowe? Kula tanggет kali sampean. Kepiye? Napa sampean gitu sih? Ya mbak to? Aku ki ijeh Joko. Nanging nak pethuk wanita ayu niki rada ndredeg aku iki. Aja kok menawi sampean Joko kula nggih tesih prawan kok. Oh ngono. Dadi kowe ijeh prawan to iki. Tesih prawan Oh. gadah pasangan. Ning aku kok rada ndredeg iki jane nang ngopo to ya aku? Enten apa to? Sing dedek sing pundi nggih? Aku ki kepethuk kowe sepisanan kok. Banjur rasaku kepiye ngono. Pripun to? Regani, Nggih kula. aku gelem nulungi kowe. Nanging waton kowe gelem dadi bojoku. Sapa apa ora? Nanging jenengan punika badhe garwa kula. Iya. Nanging kula menika namung tiyang dusun lho. Sing penting lah ayu to. Nek nek ngoten nggih ngoten wong kula tesih prawan. Ning kula tiyang dusun ning sampean mangke napa mboten isen wong
Kula niku mun mboten gadah Pak, kula menika anak rondo, mung tiyang dusun nak mboten buruh-buruh mboten saged mangan. Wis ngene wae. Intine kowe gelem apa ora? Ya kok biasa lho. Kula nggih. Kula. Dadi kowe gelem dadi bojoku. Yen pancen kowe gelem, ayo. Sepira to katresnanmu marang pon Kakang kowe regane. Yen pelokipun. Kang Mas. Sing kepiye? Sing tresno sedhewe lak sampeyan ta? Oh, ngono. Jadi aku kudu padha karo yen aku tresno karo kowe. Nggih sampeyan ta. Oh, iya, iya. Kangkang dulu rorong jana lati aku kok gede kaya ngene to. Kang Mas. Suwate panjenengan kok nggih sae kok. Ah, aja ngono to, Yai. Aku isin nak kaya ngono iki. Lah wong kok diluk ape kok malah isin. Malelokang tonton ngeplek aku nak kaya ngene iki. Wong bejoke ora kenyono-nyono. Rena wengi among dadi imben untone pantes digo Kang Mas, kepiye? panjenengan menika nggih terus-terusna kalih kula ki sing ditresnani apane? Nek wong jenenge seneng ki ngene. Kepethuk kepisan kuwi sepenting rupa sik. Ndalah aku kepethuk kowe kok langsung rasa kemak der-der ngono to. Hah, Semono ki lho kula lho Kang Mas. apa kowe yang mangkono? Injih, kula pethuk sampean mau lho. Aduh, kula terus ngoten. Dununge wong manis ingkang mawe uyo lakae was brene Gembang melati rena Cek aku ya ini. Tresno tak sarang katon eseme ngoni prasetyo tanatyoki gangsa Apa sira ki wis mantep tenan marang pun Kakang iki? Nggih, kula sampun mantep madhep. Kali panjenengan kula tresna kali panjenengan. Dadi ki wis mantep tenanan. Nggih. Oh iya, semono uga aku ya iki.
iki pasanganku mawar kuning kanggo dusumanding pangajapku asik lair terus sing kalbu Pangeran Purnomo. Iya. Kowe kok iso nang kene iki? Kowe mesti kok ngendi iki mau? Purnomo. Lah iki sapa iki? Iki jadem tulung tarik. Oh, kok ana ing tengah ngalas. Jadem tulung tarik jaluk tulung marang aku. Oh, padha karo iki. Kang Mas. Kepiye? Pangapunten. Piye Yai? Punika Pulang Sari punika tunggal kula. Oh, dadi iki sedulurmu. Injih. Nggih. Napa sampean nggih pun ketang? Padha iki kadangku. Oh, kadang. Heeh. Jan ngono iki tiba kebenaran Piye? Kasawa Purno. Iki awake dhewe kaya wis entuk pepadang, mula ayo ndang diaturke marang Kanjeng Rama. Oh, ayo. Apa kowe iki sana? Aku Colopati. Dolopati lan Dolopati. Aku putra Kanjeng Sinuwun Surya Bawana. Lan aku Kastawa. Oh, sik. Kowe iso waktu kaya ngono ki, anak wong cilik. Kowe arep ngalawan iku. Jan padha lele dong ngalawan apa iso garo Pulau Sari pancen langkai manten. Iki jalan aku. Purnomo, adep apa? Eta amane. Bakal tak swanake Kanjeng Rama Prabu ana ing Kraton Purwocarita. Awake dhewe bakal njaluk pangestu karo Kanjeng Rama. Mula ya Yai, aja keswet, ayo enggal tak swanake nang Kraton Purwocarita ya Yai. Astana. Piye? Ayo. Ayo. Menapa menyawa. Ayo aku jarakno nyang kraton ya Yai. Ampun
Sawetara suwe putra-putraku anggen playu saka sajeng kraton. Sliramu kang tak utus supaya ngupadi. Apa padha wis entuk gawe Kakang Patih? Parengunjuk sinuwun. Yo enggal matur. Anggen kula ngupadi. Anggenipun ngupadi putra Purna utawi Kastawa. Paribasan sampun tepung jagat. Lepat pangapunten boten pinanggih sinuwun. Dadi Patih uga bisa ditokake. Ana ngendi papan pun kamalan kas. Kula ingkang sawan Kanjeng Rama. Ya putra ingsun. Yo kene. Paman Patih. Mentas wae Wonten damu nggih. aku ngudarasa lungane putrane ingsun. Kadumadakan ana wektu iki putraku sak kembaran. Kastawa lan Purnama wis padha bali ana sak telenging kraton. Kok malah nganti wanita loro. Ngger, Kastawa lan Purnama Dawuh timbalan dalem Kanjeng Rama. kepiye lara-lara ngger kok kowe saiki wis iso cumondhok ana kraton Purwacarita kok tekamu ana sajeng kraton malah nggawa wanita loro. Lho nggih. Pareng matur Rama lepat nyuwun pangapunten. Yo enggal matur. Nalika semanten kula wonten ing tengahing margi. Dumadakan nggih menika wonten wanita kang pelajar. Banjur kula tulungi. Banjur kula menika tresna kalian pun renggani menika Rama. Kula Yo piye Purnama? Wonten wanita ingkang nami Kulumari ingkang kula tulungi lajeng kula menika raos tresna dhateng Kulumari menika. Dados kula nyuwun dhateng panjenengan Rama panjenengan wonten kula kaliyan yateng Kulumari menika. Yo semanten ugi kula Rama. yo piye ngger Kula kepengin sanget nyuwun pangestu panjenengan nyuwun dapaken kalian pun diajeng renggani menika. Apa bener Cahayu sliramu kan arep renggani kalau burung sari? Inggih. Punika kula ngendani. Lah punika ajeng kula Burung sari. Yen ngono apa wis lega atimu lan tresna tenan yen sliramu padha dhaup karo putra-putraku iki. inggih kula saestu sampun tresna. Manten kula sampun saged. Yo Purnama Kastawa lan renggani Pulasari. Yen Nggih, sliramu wis padha sarujuk sak kabi-kabihe besok yen wis ana dina kang kapiji sliramu sak kloron bakal tak dhaupake. Lho nggih Rama, matur nuwun sanget Kanjeng Rama. Yo kepenake sawetara. Nggih.
Paman Patih. Wonten dawuh sinuwun. Kaya-kaya pepeteng ana sajroning kraton Purwacarita iki Noniji. wis saya padhang. Noniji sinuwun. Amarga baline putraku Kastawa lan Purnama. Mangkaten sinuwun. Kang semono uga Kastawa lan Purnama wis padha kepengin palakrama. Noniji. Jer wektu dina iki Kastawa wis duwe sisian pacangan Yogi Renggani Purnama Pulungsari. Mangkaten. Gandeng Renggani karo Pulungsari menika kadang Nggih. sing luwih tuwa ya kuwi Renggani lan Pulungsari adine. Kamangka ana ing Purwacarita iki kudu mbutuhake endi kang mijil sepuh lan endi kang mijil enom. Mangkaten sinuwun. Mula saka kuwi kanthi jejodohane Kastawa jodoke karo Renggani Purnama karo Pulungsari ateges ana papan kraton Purwacarita iki sing tak anggep mijil sepuh ya kuwi Kastawa. Mangkaten nggih sinuwun. Nggih. Wonten Semono kabeh padha neseni. nggih sinuwun. Besok yen wis teka titi mangsane lingsire keprabon ana sajroning kraton Purwacarita sing bakal tak jumenengke nata ngganti keprabon iya kuwi Kastawa. Iya piye Purnama? Iya. Bagus bener sliramu, Ger. Bagus bener. Mula sangka kuwi Paman Patih lan putra-putraku kabeh lan bapa temenggung. Kaya-kaya ana ing wektu iki kraton Purwacarita wis mapan, wis padhang kanthi terang lan percaya. Muga-muga kanthi padhange kraton Purwacarita enggal tumuju tumurun teka ing desa-desa, khusus ing wilayah ing padukuhan taring kene tansah pinanggih rahayu wilujeng nir ing sambikala. Amin ya rabbal alamin. Riporana wesa karjayaku Nuwun para pamirsa, mekaten menggah babaring ketoprak ngarga ayu Buddha ingkang sampun paripurna. Inggo bilih kula kadang anggenipun nindakaken kathah kekirangan. Kula pribadi lan sak kanca tansah nyuwun agunging pangaksami kanthi sesanti jaya-jaya widayanti mugia saged pinanggih ing mangke dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.
Angge